setunggaling dinten ingkang cerah, sengkuni, para kelicik saking pihak Kurawa, ngaturi para Pandawa kagem ngrawuhi setunggaling acara ageng ingkang dipun wanten wonten Bale sigala Aula megah wonten Krajan Hastina. Sengkuni ngerantam acara menika kagem narik kawigatosan para pandowo, Ingkang ngaturi kondang wicaksono, lan kebak pakurmatan. Rembagan kasebat gadah isi punagi berdedaharan eca lan tenan ingkang kebak pasederekan. Milo, para pandawa rumaos remen lan penggalihe dipunaturi kagem ngrayakaken sareng. Para pandowo ingkang dipun tepang bijaksana lan kebak kehormatan. Rawuh kalian pangajeng-ajeng kagem ngrayakaken perdamaian lan nikmati hidangan piyambakipun sedoyo boten nyono menawi wonten wingking kemewahan acara kasebat sengkuni sampun nyapakan perangkap ingkang keparing rugikaken piyambakipun setoyo. kalian kucing manis sengkuni nyambut rawuh piyambakipun sedoyo tawis rencana licikipun hingga tenda ngentosi waktu ingkang leres kagem dipun tindakaken Nanging, Wonton wingking eseman ramah lan sambutan ingkang kebak kawi gatosan Sengkuni nyimpen niat jahat Panjenenganipun ngerencanaaken setunggaling jebakan ingkang badhe manfaataken rawuh para pandawa kagem tujuan awon. Sengkuni ngertos leres menawi para pandawa. ingkang tansah mutamikaken kedamaian lan kawicaksanaan. Badhe rawuh tanpa jubrio. Iyan baik sedaya naming ngajeng-ngajeng, kagem nikmati hidangan eca, ngendian anget, lan mungkin ngeraya momen damai sarang. Nanging, sekuning ngakunganin rencana beten ingkang mias dicek.

Ini kue kape, kue kondang orang yang di wae Loh, ini apa lo gue yang gini? Mau gue ngebu, lagi dahar, kang wis sama wis Gepon tuan, makan nun <San> Sesampunipun bimbang ngajak pengemis melepet datang lebet balai golo-golo, kawontenan sayang meriah Kalian rawu biya sedaya sedoyo Sengkuni ingkang wiwit awal sampun merencanakan sedoyonipun Nyambut biya mbaknipun sedoya kalian senyuman ke baktipu doyo Wanten ingdiling meja ageng Ingkang berhampar Hidangan ecolan warang-warni Sampun dipun siapakan Kalian rapi banget Boton tepih saking ngriko, setunggaling galing tiang pengemis ingkang sampun pun pili dani sengkuni ngih-nggal nyantap hidangan kasebat kalian lahap. Kados-kadosi pun nikmati sangat daharan menika Periksa pengemis ingkang boten segang-segang dahar hidangan menikok, sengkuni berpura-pura pingah lan dikok. Di lengan hidangan ini, eh cowok, buang-buang. mesti bakal cocok-cokok rasa langsung masak Arjuna, Nakula sadura. Aku ngrasa ana sing ora karo tetan iki. Senajan katone enak, aku ngrasa ana sing ora bener. Kuwi gini ya. Awak dhewe kudu ning pri diundang ning kene. Nang iki katone enak, tapi iso sing ngundang awake dhewe. Masopo ngerti dhewe? Sing kune wis dadi lah, nikmati we lan mangan kang wis disiapke semangana nek tenang ya kaya aku banget Jawa PKB turu nang isek bae ora Loh Jemewa aku iseng molek, Mati alamu opo-opo yang pakanan itu. Apapun tapi mau ku katulah ne, siro nakloh, sajiro, dan arjo. dewe mau curiga karo awake Untung wae nak kula tetep njaga mangan karo mau ngerti nak kula dheweke rakus banget nganti dheweke mau memang Pancen para Pandhawa iku <tuk> songong nanging otake kosong. Malah aku weruh ajine ngelek banter gilani. Wesh wesh seandek gudu bali menang tujuan utama wak i Hei diru dono, apaku emisnya pake bensin? Siap, cakak beri Lo aku gue wisnya pake korek benita, gue ngomong bales <tuh> <tuh> Tila akeret pano ko, tena ni tapu ko e, rapakal pang puso ko dito. Tumayayawa, Let's go! TANI, TAK gawe lindungi PARA SOKO sifat LINCING PARA Ajaibipun, Tungguju Setengah muncul panjenengani pun enggal gendong ibu rokok adik adik pun. Sinten ingkang dugi menawi goa kasebat di meldening dia mawiduro ingkang sumerep sifat licik kurawa. Wonten lebet goa kawontenan petang dedet. Dada, muncung setunggal garangan peta ingkang cahyaning. Menuntun piyambakipun sedaya datang ingkang Mios aman. Iki itu yang biasa, tapi iki utusan dewa. Derek pulau bocah-bocah pandu, takdir kuen kabeh turu rampung yang kene. Piam bai pun sedoyon dari igarangan peta. Ngantos pungkasanipun pian pun piam rawuh pun sedoyorawuh wonten setunggaling papan suci kayangan sabta protolo. Pandawa wis kalah, Pandawa mati. Pancen ora mung Pandawa iku, ora mung tok Pandawa sing lawan Pandawa. Wis ngawasi samang iki. Napa awake dhewe ora kaya awal? Kumpenawa awake dhewe lakone iki biasa-biasa wae. Kula, awake supaya bisa seneng-seneng kaya saiki. Ora nyangka, awak sak kethik ku mati loro geni. arti ngono apa dhewe ngenteki dhewe wong ngerti apa wong liya ora arti dikonthi ora isa dicukupi menawa marang pendowo panden ringke saiki awake dhewe tuduhake ing bebayan <susuk> menawa <susuk> awake <susuk> dhewe sing paling kuwasa ati menungsa iku kaja justru urutane bakal kake nanging Wong Sing selalu cuncung kebenaran rencana Bakal diberi hasil sing api